Ong wilahing Sekar Bawana Langgeng. Ong wilahing Sekar Bawana Langgeng. Ong wilahing Mastuti Sekar Bawana Langgeng. Duh pala luhur kala duh perpunden kaula rahayu rasa mati. Duh nini danyang kaki danyang kang barek sela mengkoni desa Sidorejo Sirapit Langkat menika rahayu rasa mati. Duh nini danyang kaki danyang kang barek sela mengkoni tanah Sumatera rahayu mati. Nikinipun kagem Eyang Maesa anak brang kebu anak brang rahayu mati. Duh nini semoro bumi kaki semoro bumi. Duh ibu pertiwi bopo angkoso rahayu rasa kuntul mati. Kula nyuwun kanugrahanipun Gusti dipalelipun Gusti pakartenipun Gusti lan para leluhur pangestunipun para leluhur lan para pundhen wonten ing sedaya. Ing dinten niki Pak Suparmin anggadhahi niat badhe ritual menyampurnaken sukmanipun tiyang sepuhipun Mbok Rakem lan Pak Ahmad menika. Mugi tansah pikantuk kanugrahanipun Gusti yang sukma kawekas. Pinten-pinten lumput kula nyuwun agunging pangaksami. Mugi sedaya kalepatanipun Mbok Rakem lan Pak Ahmad kaparengan pangaksama dening Gusti. Tansah pikantuk kanugrahanipun Gusti. Menawi dereng dados sukma suci njenengan dadosaken sukma ingkang suci. Menawi dereng dados sukma luhur dados sukma luhur, menawi dereng dados sukma sampurna njenengan paring kasampurnan sukma sejatinipun Mbok Rakem lan Pak Ahmad Damiri menika. Ing ritual penyempurnaan sukma menika kanthi sarana bubur sengkala. Sananane cikal paring sangkan paraning dumadi ing wekdal pagesanganipun. Ugi kanthi sarana bubur pancawarna dados pralambangipun sedulur pamat lima panceripun sukma sejatinipun Mbok Rakem lan Pak Ahmad Damiri menika. Ing niki wonten cok bakal kering wewijian mugi-mugi ndadosaken putra wayahipun dados bebakalanipun gesang lan pagesanganipun tansah tinuntun Gusti yang sukma kawekas tansah pikantuk pangestunipun leluhuripun mliginipun Mbok Rakem lan Pak Ahmad Damiri menika. Wonten cok bakal basah menika sedaya kagem jagat saisinipun jagat sekalir jagat cilik jagat agung. Ugi sedaya paring pangestu paring energi kesaenan kagem Mbok Rakem lan Pak Ahmad Damiri menika. Wontenipun kembang setaman mugi dados sarana angresiki menapa kemawon kalepatanipun Mbok Rakem lan Pak Ahmad Damiri. Wontenipun kembang telon dadosaken netralisir energi awon tawa netral kalian energi negatifipun kanton negatif energi ingkang sae lan ingkang positif menika. Ing mriki wonten toya pethak kelawan pandan wangi dados wewangenanipun kahananipun donya lan ugi wewangenanipun sasampunipun raga katilar sukma sejati manunggal mring Gusti yang sukma kawekas. Wontenipun tepung beras kuning dados sarana nyampurnakne sukma sejatine Mbok Rakem lan Pak Ahmad Damiri menika. Ritual penyempurnaan sukma dados sampurna gesangipun sukma sejatinipun Mbok Rakem lawan Pak Ahmad Damiri. Boten perlu nunggoni raganira ing kuburan menika.
terusno lakunira, terusno lampahira manunggal mring Gusti yang sukma kawekas. Dipun pralambangi wontenipun manuk perkutut gangsal cacahipun. Sasampunipun kurungane jebol, raganipun jebol, manuke miber nyawiji mring Gusti yang sukma kawekas, nyawiji mring jagat raya. Duh sukma sejatine mbok rakem, rilakno raganira. Duh sukma sejatine mbok rakem, rilakno raganira. Sukma sejatine mbok rakem, rilakno raganira. Aja sira nunggoni raganira ing kuburan iki. Raga wis ora kena digawe, tinggalno. Rilakno. Terusno lampahira manunggal mring Gusti yang sukma kawekas. Sukma sejatine mbok rakem, rilakno anak putunira, wae ana pangestu. Aja sira wawang anggenira neruske laku. Linambaran perkutut gangsal menika dadi sarana pralambangipun. Sedulur papat nemu pancer ingkang boten kawujudan. Wontenipun sedulur papat Ludra, Angkara, Sukardo lan Nimpuna kapralambangan manuk perkutut menika. Menawi bubur pancawarna nglambangaken anasir banyu, geni, angin, lemah. Sing lemah bali nang lemah, sing banyu bali nang banyu, sing angin bali nang angin, sing geni bali nang angin. Sampurna raganira kang kawujudan banyu, geni, angin, lemah menika. Sampurnaning sedulur papat ingkang boten kawujudan nggih menika Ludra, Sukardo, Nimpuna lan Angkara menika kapralambangaken manuk perkutut gangsal. Sampurnaning gesang lan pegasanganipun rilakno raganira. Duh sukma sejatine Ahmad Damiri, rilakno raganira. Sukma sejatine Ahmad Damiri, rilakno raganira. Duh sukma sejatine Ahmad Damiri, rilakno raganira. Tinggalen raganira ing kuburan, tinggalen apa wae kang kadonyan, kang awujud lemah banyu geni angin kelawan nafsunira. Sukardo, Nimpuna, Angkara lan Ludra. Terusno lampahira manjing ing kasuwarganipun Gusti. Rilakno anak putunira, ora sah wawang sira ninggalke anak putunira. Pangestanana anak putunira. Luaring panandang sukma sejatine mbok rakel lan Pak Ahmad Damiri. Ilang sengkolane urip lan panguripanipun manjing ing kawasarkanipun Gusti. Om wilahing sekarbana langkung. Niki 5 sinten mawon jenengan niki jajar niki. Niki anu riyin nggih mbok rakem riyin nggih. Gangsal sinten mau monggo sing ditunjuk. Mangke kula bobong nggih, kula bobohong wilahing sekarbana langgeng jenengan donga. Donga sing pertama, sukma sejatine mbok rakem, rilakno raganira. Terusno lamkuwira manjing ing kasuwargane Gusti. Rilakno anak putunira wae ana pangestu. Ya satu-satu semua 5. Jejer ngriki. Abang agak minggir ke sana. Sing 5 orang jejer sini mriki. Nembe peksine diburaken. Kali jenengan bayangke sukma sejatine mbok rakam niku manjing
dateng Gusti. Mboten nunggoni teng kuburan iki. Nah, iki. Pun siap, kula abani nggih. Rilakno anak putunira. Wae ana pangestu anak putunira supaya sansaya kuwagang anggane ngayahi jejeben agung ing gesang lan pagesangan. Duh sukma sejatine mbok rakem. Rilakno raganira, aja sira tunggoni raganira sing wis ora kena digawi. Sing lemah bali nang lemah, sing geni bali nang geni, sing angin bali nang angin, sing banyu bali nang banyu, kanthi kersane Gusti yang sukma kawekas. Hong wilahing Sekar Bana Langgeng. Wah, jenengan burke bek sini. Loh, lah lo kok mati, Bang? Anu terlalu nekan. Terlalu nekan. Ya, ayo burke. Sekarang ganti Pak Ahmad Gamiri. Ampun nemen-nemen leh nyepeng. Nek nemen-nemen mboten saged ambekan. Manuke mati. Wilahing Sekar Bawana Langgeng. Duh sukma sejatine Pak Ahmad Damiri. Rilakno raganira. Aja sira tunggoni raganira sing wis ora kena digawi. Sing saka banyu bali nang banyu, sing geni bali nang geni, sing lemah bali nang lemah, sing angin bali nang angin. Duh sukma sejatine Ahmad Damiri. Rilakno anak putunira. Wenehana pangestu anak putunira supaya sangsaya kuwagang anggone ngayahi jejebahan ing gesang lan pagesanganipun. Terusno lakunira, terusno lampahira, manjing ing kasuwargane Gusti, manjing ing jagat raya. Hong wilahing Sekar Bana Langgeng. Pun dipun puraken. Bang, hampir sehat atau semaput tadi? Oh iya, berarti ya memang rezeki ini mbok rakem. Taruh sini aja nanti biar nanti dia terbang sendiri. Dekat ini biji-bijian. Nah, semaput. Api Pak nih. Iya, enggak. Nah, semua jadi. Iya. Enggak ada yang Iya. Terus niki nyun sewu dinantungani mbok rakem kali Pak Ahmad Damiri di sawur ngriki gede-gede sedaya sik 5 detik. Gede-gede soalnya sebagian mangke teng kagem teng griya. Nggih, kali dinantungani main mbok rakem.
Nggih. Nek menawi layone seenten kan beras kuning. Nah, niki layone pun mboten enten dadose ndamel tepung beras kuning. Ampun, gantosan. Nih, supayane sukma sejatine mbok rakem yen dereng dados sukma suci dadoske sumuk suci, menawi dereng dados sukma luhur didadosaken sukma kang luhur, menawi dereng dados sukma sampurna paring kasampurnan. Niku di den Pak Parmin langsung. Mangke nek teng griya carane nyawurke saking jero metu nggih. Nggih, sepoke saking jero griya posisine kudu medal. Dongane ngene wau sing riyen enten napa gamelan pun napa istilah sesuatu yang teret kalih mbok rakam niku sing awon kersane medal. Sedaya mon energi negatif medal, sengkala rubeda sukerta sedaya medal. Kantun kanugrahanipun Gusti. Sak cekape disauraken. Terus mboten sak cekape mawon. Mangke kira-kira jarak 5 dina niku ora mun diresiki omahe. Jarak 5 dina jenengan saking prapatan. Lah saking prapatan niku jenengan napa isilipun donga nyuwun rejeki kanugrahan terus napa mawon pendongane jenengan niku ditarik teng griya. Lah nek saking prapatan niku ampun dingeten nek saking griya kan dingetenke disauri soalnya niki kan supaya ngusir to. Nek keng prapatan mangke diuntut ngeten dadi mboten kok tiyang sana mboten ngertos. Di napa niku ditekem ngeten kali melampah diceklokne sithik-sithik ngeten. Sakit banget. Nggih, nek tebe ndamel kereta tapi nek celak melampah mawon. Kira-kira pas subuh mboten ngertos. Niki mboten napa. Niki sedaya sampun rampung. Nah niki